Bapak tahu. Monggo, diantar dikoh.
dina. Pas be bapak papat. Cari aman. Oh ya, oh, cepet detek koncane akeh. Nduk gelombang loro nganti jam 1. Tenang. Sedalu netes. Ambek panitia biar subuh. Mene wis gak ono. Cak Sleman, bene para kanca-kanca nyuwun monggo langsung mriki. Kapure kula dereng tepang. Lewung, ya. Lewung, ya. Lewung. Kono, ayah tabi lutuk. Ayah Munati, ayah Riaman. Napa gedinge Cak Riaman? Banyuwangi. Panjenengan amit Banyuwangi ki ambek. Gubung Kasmoro ditayubno monggo. Amit bene. Oh bedak nabi jamba. Lutur rasa. Jare lure. Moga dadas. Sawah sak ile sebab
700. Panitia
Uci. Jali lurik. Eh, kebangkau begisik, mana jali lurik.